sawijining dina ing desa Dadapan urip sawijining randha aran Mbok Randha Dadapan. Ing wektu sing padha ana pangeran saka kraton Jenggala Panji Asmara Bangun sing nyamar dadi wong biasa kanthi jeneng Ande Lumut kanggo goleki katresnan sejati lan ngudi kawruh bab urip. Nalika tekan ing desa Dadapan, dheweke dipun openi dening Mbok Randha kanthi kebak katresnan. Wiwit wektu kuwi, urip Mbok Randha lan Ande Lumut wiwit ngalami owah-owahan sing bakal dadi wiwitan cerita iki. Tole cah bagus. Dalem, Mbok. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi tak tekon le kok aku ora tau tuturun ngono. Nggih. Asma kula Ande Lumut, Mbok. Ande Lumut. Omahmu ngendi le? Kula niku tiyang kaberkahinan mboten gadah papan panggenan. Ora duwe omah. Mboten gadah, Mbok. Lah, mesake to le. Piye nek kowe tak pek anak wae, aku ora duwe anak le. Nggih, kula purun, Mbok, beneran. Alhamdulillah, ya. Mugo anak bagus serang. Monggoke dewang iki sawang nyapu-nyapu kebon kae, garap sawah jembare sakmono ya, Le. Nggih, Mbok, mengki kula rewang-rewang, Mbok. Ya. Ada anak bagus serang aku. Ini Pak, saya lagi kerja, jadi lagi kerja. Ini.
Kowe kan wis gede to. Nggih. Pengen ndek bojo ora? Pengen, Mbak. Pengen. Nggih. Iya. Oh iya Le. Kok ben ono sing ewang-ewangi mbok isah-isah banget. Nggih. Piye nek mboke tak gawe sayembara ya Le golekne bojo kowe? Nggih, kurang, Mbak. Gelem tenan. Nggih, kurang. Ya. Sik mboke tak gawe sayembara kanggo warga kene ya. Nggih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woro-woro nggih. Niki khusus kagem warga RT 8. Kula mbok rondo dadapan ngawontenaken sayembara mbok bilih warga ingkang gadah putra gadis masih perawan masih ting-ting. Monggo-monggo munggahe ten griya kula nggih. Sinten sing bakal kepilih kula kei sawah kidul kono lho Bu. Sak meter sak ulon kula kene kabeh kebonan guri omah lor kono kuwi tak kene kabeh nggih Bapak-bapak Ibu-ibu. Ya rame-rame munggah-munggahi ten nggen kula nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le, mboke wis gawe sayembara karo nenggungku sapa ngerti arek munggah-munggahi ae saiki melu mboke ning sawah ya Le ya. Nggih. Ya. Monggo, Mbak.